Apa, Pak? Lho, Soale kula kulino mangan cengkar ora iso basa Indonesia. Panjenengan mawon sing ngaturi. Soale iki ora mungkin iso basa Jawa. oh iya. Jadi kalau begitu malam ini Mbak Elisa supaya berdiri. Iya, begitu begite. Oh, begitu piye? Iku lho. Oke, Mbak Elisa mohon berdiri, monggo aja di spot. Yo. Heeh. Duduk, duduk. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu. Ngaturaken wilujeng. Wis aja Jawa ngono kok, Gong. Aku ya ora mudeng. Wilujeng are wilujeng. Wilujeng. Dimaklumi to, Gong. Wong ya piyayi saka Sulawesi. Upama ora teteh basa Jawa ya maklum. Nah ya ngoten nggih Mbak Elisa. Nggih. Sampeyan iki nek ora iso basa Indonesia rasa omong ah. Kok ya ngaten ya? Aku iki wong nasional ya Jawa ya nasional. Ya bener. Dicampur gak popo. Oh, campur gak apa-apa. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bagong. Oh, pripun kabaripun? Pe ngestunipun. Pangestunipun kok pek ngestunipun. Sulawesi iki nek ngarani pangestunipun pek ngestunipun nggih. Dewe kok logat iki kok. Ya, maksudnya berdasarkan doa panjenengan. Heeh. Nggih, pengestunipun sae sanget. Modele ilate kaya kenek mawa ngoten nggih. Sanget kok sangit. Lah ya sanget. Sanget iki nek ning kono iki sangit sampean iki mudeng ra mudeng manut kene ae. Oh. Kuwi Iya cara mriki Mbak Elisa. Sangit iku bediang ngono kae terus kena keluke dadi sangit. Bediang itu apa? Bediang iki urup-urup. Iki urup-urup dhuwure digawe klethong ae biasane ben nyamuke iki gen ilang nggih mboten Mas. Oh, leres. Bapak iki ngono. Nek gak percaya sampai ning gone guri omahe Bu Fatona kae duwe sapi. Mang ya dibediangi. Mulane sangit rono. Mula aku angger angin kok semberbel iki kaya sangit-sangit piye? Jebul sindenku do sangit. Oh lah iya. Mbak Elisa, mohon izin nyuwun sewu. Panjenengan saking dalem kala wau jam pinten, Mbak? Saking Sulawesi. Oh, kula mboten saking Sulawesi berangkotnya. Oh. Sik. Berangkot iki gak demit to, Bos? Maksudnya iki berangkatnya. Mongkote. Oh, mangkate. iya, ya maklum to, Gong, maklum. Nek maklum iki ya kebangetan iki nek trimo bodrek loro jek ngelu iki nggih. Berangkat saking dalem. Saking Yogyakarta. Yogyakarta. Cek. Oh, lewatipun pundi kala miyosipun? Dalan tol. Mbak, nyuwun sewu nggih. Genake, Gong. Mbak, niki lho. Dalan tol. Kok tol iki? Sing leres tulisanipun tol. Tol. T-O-L. Tol. Oh ya bener, Gong, bener. T-O-L, tol. Ya. Lewat jalan Tol dan tidak boleh turun nanti bisa kendul. Dalan tol. Nyuwun sewu Mbak Elisa. Bentar, apa sih kok bisa kentul-kentul? Wis to, niki pokoke digathek-gathuk wae sing mantuk ngoten lho. Aku rumangsa aku tadi enggak kentul sih. Pas mudon tadi enggak. Gak kendul enggak itu ya. Piye, Gong? Wis meneng ae sampean ora mudeng. Kadang lewat kentul tadi. Lewat dalan tol turun kentul-kentul enggak? Iki piye, Gong? Iki tanggung jawab lho, Gong. Sing marahi kentul-kentul iki ngono lho, Gong. Rumangsaku aku ya enggak, tapi pas tadi jalan buka tutup agak kentul-kentul itu. Oh, sekoknya ya, terotnya ya. Ya. Mohon izin Mbak Elisa. Panjenengan kan saat menika wonten Ngayog Jakarta. Ya betul. Sulawesinipun alamatipun pundi, Mbak? RT pinten, RW pinten eta mriki? Sami kalian Jawa mboten? Oh iya, itu daerahnya namine bapakku. Bapakmu? Ya bapakku itu Sekotoli-toli, Mas. Sik. Sekotoli-toli. Benteng kalih dalan wau benten. Nek dalange mah kan kendul-kendul. Iki bapake rada beda ya. Rada beda. Saka toli-toli. Aku nak
Iku loro-lorone masa kok nek dipisah ya gak penak ya. Gak penak. Toli tok ngono ya elek. Ya. Tol itu ya ora penak. Gak penak. Separo ya elek. Separo tol. Kalah ngamen. Gak disiko gurine li. Itu memang dua padahal. Oh memang dua. Iya, Berarti memang toli-toli. toli. bukan, ya, Oh toli-toli. Kok tol. Beda. Iya. Nek Jawa itu ada TH jadi tata itu Tata, ya. Tol, bukan tol. Bukan. Ya. Gong. Oli-oli lah, oli-oli wis pun. Dalem bos dalem. Jebul wong Sulawesi nak muni THL iki cetha. Cetha, Mas. Cetha banget. Lah iya. Aku ora mentolo muni toli ora mentolo kok. Alah, Saru kok. awake dhewe manut melok Awake dhewe wong Jawa kudu kebak toto. Masa kok dalang muni toli. Lah niku Gak pareng ah. pun ping 6 lho jenengan tak hitung niku kok. Sampean bapake saking toli-toli. Ya. Kalau Ibu. Kalau ibuku sekolah Lambelu. Oh, cangkemmu berarti. Saking pundi, Mbak? Saking Lambelu. Lho, cangkemku malah. Ayo. Takoni gak saka ngendi kok? Lambelu ketemu toli-toli terus dadi iki. Elisa. Elisa. Oh iya. Jadi Elisa toli-toli Lambelu. Ya, kinten-kinten mekater. Mekaten. Mekaten. Wah, nyuwun sewu lho, nek kula salut kali Mbak Elisa, Mbak Cangi. Salute babakan. Piyayi Sulawesi kok tresno kalian budaya Jawa niki. yang patut kita apresiasi. Mohon izin Mbak Elisa. Nggih. Koyok panjenengan kok seneng karo wayang kulit utamanipun ibu-ibu Waranggono. Ya. Karena apa, Mbak? Kalau di Sulawesi sana banyak sekali orang Jawa. Iya Jawa. Ya, Iya. banyak. Jawone itu dari Bloro, dari Banyuwangi. Niku orang Jawa ya, Mbak? Jawa. Banyak Sing ya. gibas enten mboten, Mbak? Jawa Gibas itu daerah mana? Aku belum pernah Nak kene iki ana Jawa, ana gibas. Enek. Ada. Nak Jawa ki rada prengus, nak gibas ki ana wulune putih kandel kae. Terus awake gede nek Awake gibas. gede nek gibas. Suarane piye, Bos? Suarane, Bos? Mbak. Ya iki keluargane. Lho kok malah aku? Maksudnya keluargane di gibas. Oh, ngono lho. nak sing Jawa mah suarane piye? Lho kok pantes kowe malah. Aku wedhus jangkitan, Bos. Wis. Nggih. Oke, niku dadosipun sekotol. Kalau besok kapan-kapan kalau main wonten mriko, main ya ke Lambelu. Enggak, aku kepengen toli-toli tadi loh. Aku kesana aja. Kalau toli-toli kan pantai barat. Kalau itu jauh Lambelu, nek seko Lambelu, panjenengan turun di Palu. Oh. Sik. Kowe medun di mentik ndasem. Wes ora sadolan, Mas. Ora sadolan. Jane pira lho, Gong? Nang Sulawesi, Yo. jujug toli-toli terus ning gone Lambelu. Arep nang Lambelu mudhun di Palu. Ya apa ora? Penak Nah, apa? Lah iki sing rekosone iki nek duwe anak. Terus anake Duwe anak di Palu, pomong lairke ning Palu bahasa Indonesiane lahir di Palu. gak mati anake. Iya ya. Ora iki lho tadi kok ngene lho. Lho, tapi Kan lahir di Palu, gede di Palu. loro no Mbak di Palu, Mbak. Saiki mama dirangkekne mama lho. Kowe ndek bojo wong toli-toli. Toli-toli. Oh, istri saya hamil ditoli-toli. Ditoli-toli. Karena mamanya Lambelu. Iya. Maka kita harus lewat di Palu. Oh iya. Bukan dideng gitu, bukan. Oh, daerah. Oh daerah, jenenge daerah, namanya Kalau daerah. dalang, kalau konsepnya kaya ngono teneh paling penak lahir ning Papua no. Lah kok bisa Kok di iso? Papua? Paling penak loh. Kok iso? Lahir di Biak, sekolah di Biak, gede di Biak. Itu paling enak. Nah, sik. Ya tergantung. Sing paling penak di Biak. di Biak. Sik aku dadi kelingan. Ki esuk aku bareng Biak bojoku. Oh iya penak. Loh, tapi sampean aja lahir ning daerah Jatirogo. Ngapa? Jatirogo iku ana desa Demit. Sampai nek lahir Demit. Lahir. Ayo, mriku etan Jatirogo mlebu ngiwong Iya ibu nggih. bener ya. Ayo, pripun? Ayo. Oh iya. Ayo, terak we. Bingung kowe. Iya angel. Kowe yo lara neh iki nak iku kok ning kidule Jatirogo. Lahir ning Sikutan. Wah, lara malah. Lho, ora kaya caplak ya ning sikutan kene. Lahir di situ. Mbak Ya, Elisa. Ya, pokoknya gungsu melu dudu. Klungsu melu udu. Klungsuk Ya, gungsu udu. deh. Wah, itulah maksudnya itu. Wis pokoke anggere diawur ngene lho, Mbak, wis dadi. Ya. Mbak, apa bener? Kinten ngaten. Mbak Elisa. Oke. Mohon maaf. Diwanoke nama lengkapnya siapa?
Nggih, derek tepang geladi wanu, gegulang tepung Pak Dalang. Kok gegulang tepung? Tepung iki nggo gawe gedang goreng iki tepung. Nggih, apa tepung perkenalan. Gladi wano, gegulang gegulang tepung. Maksudnya sampeyan ape didulang tepung. To manut aku. Aku sing terjemahane. Oh, kono sing transit. Aku translate. Translate. Lah iya. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso Mak Cange. Olisa, Orkalus. Elisa Orcarus Elaso. Alaso. Oh, Alaso. Iya. Waduh, Alaso minal bakso. Oh, mboten iki alasun niku marga napa pripun Mbak Elisa? Alaso menika itu artinya orang duwe anu. Sik. Tidak. Lasso apa sing kira-kira gue duwe aku enggak duwe Mas Bagong. Aku di anu ora. Apa kira-kira sing Aku kowe gak duwe, kono duwe. Masa gak pengen duwe sampean? Enggak. Maksudnya wong wedok ki alas ora duwe anu. Oh iya, ampun. Oh iya, Pak. Sampean mudeng apa ora, Mbah? Mbah wis. Nek gak mudeng gak apa-apa, Mbah. Anune dikira-kira dewe-dewe Oh iya, aja. Alaso. Iya, ngaten Pak Dalang, Elisa Orcarus Alaso. Mbak Elisa, mohon maaf samenika panjenengan tasih studi napa sampun iki kersanipun pirsa, Mbak? Nggih. Sok kala mangsa ibu-ibu waranggana menika dipandang sebelah mata bahwa sekarang juga banyak pesinden, banyak mbak-mbak waranggana yang hebat dengan titel-titel yang kuat, titel-titel yang hebat. Ya. Napa Mbak Elisa? Biar Nggih. orang tahu. Pengestunipun kula S1 tunggal, S1-nya studi pedalangan di Ngayogyakarta. Oh. S1 pedalangan, Nggih, isi Pak Jogja. Dalang. Nggih. Weh. S2-nipun mendet psikologi. Loh. S1 pedalangan, Nggih. S2 psikologi. Monggo sak ngertos kula psikologi iki nangani nuwun sewu orang-orang yang bermasalah tentang kerohanian. Terus nggih nuwun sewu, Mbak. Nggih. Kanca-kanca yang badhe konsultasi nyemanggake. Nek niki sing ketoke perlu dikonsultasike ming siji. Sapa? Rudi. Sing enong. Nggih. Mergane Kenapa, Mas? Rudi niki rupane urung dadi. Lah niki kok. Lah niki kok bocah sing wajahe kaya endut nggih niki kok priyaine. Oh, menika nggih. Sabar ya Mas Rudi. Nggih, Nggih. kok nggih. Badhe Mbak. paring donga menapa, Mbak? Nggih. Bal sik abir nggih. Wanda ya. Dik Wanda nggih. Nggih, derek dedongo katur pertama nggih untuk Mbah Imam dulu. Mbak Imam Ya. Santoso. Nggih, Mbah Imam Santoso muga-muga Mbah Imam pinaringan panjang yuswa sehat bagas waras Amin. tansah saged ngayomi kaluwarganipun. Amin Allahumma Nggih, amin. pinaringan rejeki ingkang lumintu kathah sanget. Niki anu Ibu saged dipun waca mriki nggih tulisanipun. Nah, lek butuh napa-napa saged dipun waca tulisanipun. Ya katur bulis Bu Sri Lestari menika mugi-mugi anggenipun saged mendidik anak bisa gulang anakipun dados piantun ingkang sukses ing tembenipun. Tembenipun. Aduh aku udah pusing sak iso-isonya ya. Ya, Aku, Pak. Gong, Dalam aku sing ngrungokke iki melu pusing. Kuwate nak kesel yo tembenipun mah tembenipun. Nggih tembenipun. Nggih. Menika rada panas Mas dadi do kepet-kepet. wis sampeyan lek aduh duh. Itu loh kayak gini loh tuh nama. Iki jenenge kipas nggih Bu nggih. Kok kepet-kepet. Kepet. Ya, kalau pakai ini kipas beda angin Mbak blower Elisa. itu beda. Memang bahasa Jawa itu beda hurufnya sama Iya. tapi Kurang beda mulai, pengucapan itu salah arti. Artikulasinya beda ya Mas. Kepet karo kepet. Nah kepet iki kipas. Kipas nek Nah kepet-kepet. kepet kuwi wong sing ora cewek. Iku lho sing tau ngalami. Iya. Nang galeng gaslot kayak ngene. Nostal. Dek cilik pancen ngono kuwi ya. Oh, Bos, ya. pancen iya tak lakoni, Gong. Lah Iya. Sampeyan percaya, Mbak? Nara percaya engko esuk entenono aku tak kepet.
Oh yang ngapunten, kadang kan boten ngertos benten nya itu kan. Tapi ya ndak apa-apa Mbak, paling ndak setidaknya ini Mbak Elisa memberi percontohan kepada wong Jawa Mas. Leres. Sing piyai luar Jawa wae tresna karo budaya. Budaya apa meneh Jawa. awake dhewe wong Jawa kok nganti ora tresna budaya, kuwi mundak gelo. Nggih, sedoyo niku saged dipelajari Mas. Nggih, carane kedong jero, ora ngerti lah aku. Kedung jero. Kedung jero iso dijajaki. Nah. Gunung dhuwur iso di Lumpati. angel ngomong karo sampean iki. Sik Gong. Aku lagi karo Mbak Elisa. Lagi yamene wetengku seluwe. Oh, Di mentransit dan menerima itu memerlukan energi yang tinggi. Nah, niku panjenengan nggih. Lapar. lapar. Ngeli. Ngelih. Dalang tuh nggak boleh dahar loh. Itu harus semalam suntuk kudu tirakat. Nah niki suntuk banget ketoke Mbak niki engko. Hah? Suntuk banget. Suntuk banget. Semalam suntuk nganggo Nggih, banget. badhe ngaturaken Nggih, tembang doanya menapa? belum buat Oh, Mas iya, iya, Wanda iya, iya, iya. loh. Iya. Nggih, buat Dek Wanda, mugi-mugi Dek Wanda menika sehat juga bisa mengayomi ibunya di besok di ketika dewasa. Amin. Muga-muga iso dadi putra sing mulyakno wong tuane, iso Amin. sukses, Amin. iso kathah rejekine. Amin. Lan tutuk anggone sinau. Tenang. Lho gonge ngatasé wong Sulawesi ae ngaturi donga ngalahke wong Jawa. Nek basa Sulawesi Mbak upamane ndongakno menggunakan bahasa Sulawesi. Oh, Nek Jawa kan Nah, sudah tapi kok terbiasa. ning kono bahasane jenenge Bahasane napa, Mbak? umpamane Nek ning sama. Jawa iki basa Jawa. Eh. Sulawesi ada istilah lain? Ya Mungkin itu Melayu sukunya Kaili namanya. Tapi saya juga udah lama di Jawa, jadi yo lali. Podo wae. Padha wae. Jadi kalau di sana tuh memang disingkat-singkat. Misalnya kasih mati lampu. Mati. Sate tahu gitu. Apa yang udah tahu? Kasih Iya. mati lampu maksudnya dipateni lampune. Oh, Kasih mati lampu. Iya, iya. Oh iya. Kasih mati lampu. Sate tahu ki saya tidak tahu. Oh, saya tidak tahu. Sate tahu saya tidak tahu. Wah. Sate. Duduk sate. Nek sate tahu ya enak mana Badhe ngaturaken Nggih, tembang nggih. napa? Nah, mungkin Nah, kangge. coba Pak. Mbak Elisa. J. Piyayi kene iki penasaran, masa bocah Sulawesi kok iso nembang. Wong nggih. basa Jawa wae nyuwun Ora sewu, teteh. ora teteh. Ya kok ngenyek ora ngenyek. Oh, Ngenyek. Awake dhewe ketut kene. Oh, iya. Nyek. Nah, ora ora Orang bermaksud ngenyek karo kenyek iki. Ya Mbak diaturi nembang Oke. badhe ngaturi napa, Mbak? Dan nyaturi pelok barang mawon. Oh, pelok Coba. barang. Oh nggih. Nggih, niki langgam rumiyin mawon nggih. Nggih. Monggo. Iki sembah nuwun ugi para kadang WMC ugi nderek WMC nggih, punika wau. Amit Bapak menika anten Nggih. ingkang badhe Donoarto. Oh nggih, wonten gubuk asmara kalajengaken dawahe wonten Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Menika ugi enten saking Pak Babinsan njaluk gending Lintang Asmara Liwung nggih. Saking Rajasa Mas Tudiono. Nggih. Nggih nyuwun sesideman. Mangga Ya. dipunaturaken. Kathah nggih Banyu. Kathah, Nggih, nggih. niki satu lagu dulu spesial buat Mas Wanda sama Bu Lis. Nggih. Kak Lelo Ledong langsung aja nggih. Oh nggih. Mawibo mboten langsung. Lajengan mawon mangke. lajengan, mangke nggih. tasih katel lagu. Oh nggih. Monggo, Mbak. Tak lelo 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 ledu sop menengo aja bijenakes anakku sing bagus rupane yen nangis nek ilang bagus
Sugeng mirsani Pak Sebeh saking Jatirogo. Oh, nggih. Pak Karno, Ketua Pewadhi Blora ugi monitor saking dalem. Oh, nggih matur sembah nuwun Pak Karno. Monggo, Mbak. Oke, niki sekali mawon apa dua kali nggih? Sekali mawon nggih. Sekali mawon nggih. Tak lelo Coba to kaya ngapa? Lah, nggih, Ing Pak. ngatasé Piai Sulawesi ya teteh nalika nembang. Lah nggih, ngene wong Jawa kok senengane kok lagu luar negeri nggih. Apa-apa sing dibanggakne luar negeri. Nah iya. niku lho. Katese Thailand nggih mboten. Bener-bener Lah, Mas. nggih, bareng kuci nggih Inggris. Lah yo. Bareng tiba deledek kok wong Jawa niku lho. Apa? Gula Jawa deledek mesti wong Jawa. Apa-apa luar negeri. Sing kecut yo asem Oh, Jawa. asem Jawa. Jawa ora enak apike belas iki. Tapi Ning kaya nadyan to mangkono budayane sing edipeni, Leres. budaya sing kebak tata krama. Nggih. Kula piyai manca akeh sing padha gandrung marang keseniane dhewe. Leres menika. Kula niku gumun lho Pak Dalang. Gumune babakan Kalau apa, Mbak? orang Jawa itu kok suka apa ya? Ngudang. Ngudang, heeh. Ngudang bocah gitu. Ngudang bocah. Cek, aku lihat kalau di apa namanya? Ning desa-desa. Di desa-desa gitu. Kok ngudangnya ke bulan tuh kenapa? Coba. Kayak bulan gede. Misalnya ki Wanda jaluk bagus sithik wae. Golong tak golong, golong tak golong, golong tak golong, Oh, pas- teplok. ora- Kuwi kon jaluk bagus saka bulan ki konsepnya piye? Aku bingung seprono. Mbok menawa ngene Mbak Elisa, bulan kan indah. Ya. Bulan Ya. gede. Terus ngoten. Supaya bocah iki besok yen padange kaya bulan nadyan to padang ora manasi. Oh gitu. Mbok menawi filsafatnya. ngoten, Oh heeh. ya jeru ya. Boh, Iki aku takon tenan karena yo dalang kan ngudal. Kita kan sesama dalang to, Mbak. Iya, harus Heeh. tanya Lah kono aku. dagelan kok. aku ning dalang padha ae kok. Dalang apa? Dalang iki wong pegatan. Pengen ya sampean. Aja lho. Mboten nek kula iki nyuwun sewu ya salute kali Mbak Elisa iki siji Mas. Apa-apa nggih iso nembang nggih apik, ndalang nggih becik, Iya. piyaine nggih ayu. Sampun kagungan garwa dereng, Pak? Pengestunipun Mas. Oh, wis. sampun berarti? Alhamdulillah. Ya alhamdulillah nang Yes. wis. Dereng. Loh, urung. Pengestunipun dereng. Oh, nuwun sewu Yuswa sampun pinten, Mbak? Kok kepo banget sih? Oh, mboten. Karena sik arep mbok tuku apa piye kok teko umur barang ki? ngene lho, Mas. Pripun? Wong omah-omah kuwi kudu direncana karena kita juga memikirkan masa depan anak-anak. Lah. Nak rabi tuwa duwe anak ora iso nyambut gawe anake piye. Lah niku rak mindset penjenengan. Betul, Orang Mas, itu Indro. mempunyai SDM mindset sendiri-sendiri. Nah. Kalau di Cina itu nek urung umure 40, urung gelem omah-omah. Kuwi- kuwi Dia ning- di saat muda itu nyambut gawe iki Benar. mboten Mbak nggih. Ya. Ora tau ning luar negeri awake dhewe kan sering ya Mbak ya. Biasa adewe ning luar Aku ning toli-toli ya. Wah, iki. Mlempung mentok kowe kok. Dolannya akeh lho. Kene pengen Nak Mbak Elisa aku percaya nang luar negeri lah kowe. Wong metu kok blora bingung ngono kok. ngenyek nyepelek niku lho. Nyepelekke iki wis ngopine kentel. Sesuk Le apa kowe? dolane adoh. Dek baleni Mbak, baleni. Ki mau piye Bagong mau? Wis anu ae kene ndang mulai Itu lho. tasmu gowo. Tasmu go mulai. Ora apa bilangnya tuh lo ngopimu lo kurang kentel, dolanmu lo kurang adoh. Lah, yo. Lah ini kan berarti kompine wis kentel, Kentel. dolane wis adoh ngono Ya aja. Allah. Kentel kok. Kentel iki Kuwi apa? apa iki bubuke saking akeh Mas. Ya, pahit. Kentel Mas. Kating mang lho. Wah, sampeyan neru lho iki. Enggih. Ya, itu Ngopine lho. kurang kayak anu kurang
kurang ngono kuwi mau karo dolane kurang adoh. Oh, kira ngono lah aku. Jadi wong omah mati tidak harus terpanjang dengan umur. Tidak harus terpanjang umur, Mulai- kadang-kadang Oh, kalau memang dereng ketepuk karo bojo. Ketemu ketepo. Ketepuk. Ketepuk, ketepuk, ketepuk. Kepetuk. Iki bayang nih sampean umpama iki cara ketoprakan Mbak Elisa iki dadi role gitu. Iki malah lucu neh niki. Lucune? Mbak Elisa iki dadi role ketoprak gandrung karo sing lanang. Iya. Mesti bahasane kudune nganggo ngene iki ora entuk basa sing halus. Basa apa eneke ngono? Iki enake ngene iki apa anane cara nembung karo wong lanang piye ngoten. Iya. Kancaku aku dari Sarjokusumo. Ya itu maksudnya kalau belum Temu punya jodohnya. jodohnya Ah. itu jangan. Jangan. Kalau cari bojo memang gampang, siapa aja sesok jam 3 aku tadi manten beres gampang wae. tinggal Yang sulit nikah. itu cari apa, Mbak? Yang sulit cari jodoh. Kalau misalnya bojo bisa pisah nek Bisa. ora jodone, tapi nek jodoh siji sak Salawase. lawase. Oh. Sing digoleki kuwi lho. Mula nek duwe anak iki nyuwun sewu mohon maaf iki hanya memberi sharing. Nek duwe Sharing. anak iki paling ndak itu di faktor kalau wanita setidaknya itu 20 ke atas atau 25. Jangan diagendakan pernikahan dini. Ya. Supaya napa Mas? Supaya napa niku dari pola pemikiran. Ya. Dia nek orang cerah, ora cerdas, iso gampang pedot tengah Pedot. dalan. Nah, bener-bener. Ayo mana ya. Sing penting mateng udeke pikirane. Mek pikirane SDM Karena -e. apa ya kecerdasan seorang anak itu dari ibu. Betul. Nah, dari ibune kudu mateng. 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 Bar kuwi meteng. Mateng. Mateng dulu baru Samane meteng. nek ora percaya bahasa kono wis manut to. Aku lho manut. Sik to Gong iki tenan kok Gong. Ancen ya aku lagi pisan iki ya ketemu karo Mbak Elisa. Lah ra gelem nanggap kok ya Mbak ya. Oh iya. Ya, gitu loh, pengen. Aku lho rencana pengen nanggap ya Mbak. Jadi arep palakrama iki kudu mateng Mateng. pamikirane, Ya. ben iso meteng besoke. Ah. Wakirin ndeyek. Nggih, sambil lalu nggih padalah Ah, kalih nggih nggih. gojekan mengke kalih ngaturaken Ngatur pamundutan tembangan pamundutan. leres. Nggih. Nggih menika wonten pamundutan enten liwung saking Mbak Babinsa, Nggih. Bintang Asmara. Mbok digolekne kanca to. Wah nggih no, wong Nggih, ganteng. no. Tadi sesi deman ada, gubuk asmoro ada. Oh iya. Golekne presiden sing apik, gedhe dhuwur, Milih wayu. Mas. Ya. Monggo Mas Bagong badhe milih pundi? Nggih, kula pilihke nggih. Ya. Kula pilihne sing wayu, gedhe dhuwur. Monggo, Dik, Sapa? niki sampean. Loh. Lah sampean kok gak dhuwur? Sik iki rada anu. Ya. Heeh. Lah, nek iki rak toli-toli. Lah iki lahir kondi ya, opakmu kondi. Sik to Mas Bagong mau ngersake sing gedhe. Sing gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur Mbak Rini. Heeh. Aku lho gedhe ndek. Mosok jajal ngadeg, jajal. Aku pengen roh dengkolem. Kok gek mbok ketok sih lem. Jajal sik. Ora ngono lho. Sampeyan iki kaya dhuwur-dhuwur kok ngece aku to. Lah aku kan urung mangan apa MBG. Apa wi? Mangan bareng guru. Ya coba datil jumeneng. Ayo. Nah ini. Suara suling kumandang suarane. Tulan Apa kok, Bu? sama ini sikile asli tenan apa ora? Padha ae lho sikil asli apa ora? Kok asli apa ora iki maksudnya piye? Lho, Kok digoleki rono iki lho apa? nyuwun sewu Mbak Elisa, bareng ngene mau ora ketok miji miayeni ngeten. Iya. Iya. Terus Bareng ngeten ngadeg kaya botol Yakult iki. Kok Ora sia-sia ngono iki lho. Kowe iki lho kaya dhuwur-dhuwur kok ngece aku iki lho. Oh, gedemu sekilan ngene Ayo. dhuwurmu kok. Iki jenenge percontohan. Nyuwun sewu Mbak Elisa, Ah. ini pagelaran sosialisasi bayi stunting ya ngeten iki. Sosialisasi Bayi bayi. stunting Kak, kan. apa Bayi semono wis rono tuwek. MPG. Weh, Bayi kok wis tuwek ngene lho. tuwek kok randang didos. Pari mendidos. Selamat malam lagi iki. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Elisa lek Mbak Elisa sak dalem saking Sulawesi. Lek panjenengan nyuwun sewu, Nggih. omahipun pundi dalemipun? Mboten kula beto. ya. Pripun to, Mas? Maksude iki
Sampeyan iki omahe. Ya omahku. Nggih. Maksudnya piye? Omahe ngendi? Ora tak gowo. Sampeyan mek sinden sing bener gak iso, Bos. Sampeyan takono sing genah. Ku Piye? jawabe ya bener. Kowe nek ketok angel-angel tak buak nang Jatirogo lho kowe. Keren iki. Aku nek mbok buak nang kono iki lho lha apa? Maksude sampean asli saking pundi? Asli saking kelahiran saking Simbok. Bener. Ya bener to Mbak Lisa ya. Kan Mbak ya? Iya, kelahiran Asli kelahiran saka Simbok. Lah metune. Metu kok lambe lu. Balik lambe lu. Yen takoni wis sing genah. Kalimatnya yang bener. Alamate ngono lho. Alamate. Alah, engko aku ngebuk ulemi. Ora aku ora. Aku ape buat kita malah enak iki. Alamate. Kula saking pangkat Purwosari. Oh, saking Kecamatan Duro, Oh. Kabupaten Duro, Jawa Tengah, Indonesia, Asia Tenggara, dunia. Komplit. Lah niki Musa Tajlin niki nek teko kudu jelas Mbak Lisa. Lah nyuwun sewu Mbak Eni menika Nggih. studi wonten pundi? Kula, Heeh. kula pun mboten sekolah. Cek cilik iki kudu sekolah ben pinter. Kok Kaya Mbak cilik iki. piye to? Aku iki wis tuwek. Loh, mosok Heeh, wis tuwek, Mas. umur pinten? Kula 59. Waduh. Rek tuwa men ngono. Kandhani, tapi aku gak ketone tuwa to. Oh nggih, tapi kelihatan muda. Hmm. Panjenengan badhe ngaturi napa kanggo Bapak sing kagungan Pak Imam Santoso? Mas, aku rene lho lagi golek-golek kok mbok kon ngaturi Pak Imam iki lho. Piye sampean iki? Maksude iki kowe rene iki lho, ape menehi apa ngono lho? Lah ya aku lagi golek kene iki sesuk aku nek tok bayaran kok lagi golek mbok kon menehi Pak Imam. Kowe iso ngandani iki ra? Piye? Iki lho, kok melok omong kowe. Aku. Iya no. Wah, aku nak ngandani caraku beda. Lah pripun? Nah ning omah tak lusus bathuke pek. Ning mudeng. Niki napane jenengan iki? Gacuku. Gacu niku napa bos rambut lho. Bojoku. Wah, alah bojomu iki. Ya ora ngerti to. Wow. Lelelelele, asline penaksir aku le. Iya. Rupamu ngono dadak maido. Sik, Mbak Elisa, iki aku rasa mbayangke. Mana? Sing lanang endek, sing wedok endek. Ndek. Anak-anak terus sepiro dhuwure? Lah, anake semene. Iku umpama genep duwe anak 5 sakmono kabeh. Nah, ape ngedusi, ayo Malah kono adus. penak. Lah iku pala penak ngene ya. Engko Heeh. nek dolan-dolan karek diadisak ngene plek. Upama adus, Adus. anake sakmene 5, lebokno botol mesti kopiok. Kopiok wis resi ya wis ya. Lah kowe ndek anak gedhi niki klambine ngetekne larang. Lah nek gedhi nek ngene iki koyo glendoh ya kok gak. Mending ngene iki cilik-cilik lah nek aki ya mbok ya. Iya. Maksudnya nek Mbak Elisa kan sudah memberi doa kepada adik yang di kita, Adik Wanda. Lek panjenengan arep apa maringi Mbak Imam apa Mbak Imam iki kayak keringetmu ngono lho piye? Ora ya ndongakne kanggo. Lha apa kowe modin apa kowe kiai nek ndongakne wong Ya ora maksudnya ndedonga. Oh ndedonga apa dipercaya kowe? Wong Bang Mekar Ya ora sak percaya. ora-orane klungsung-klungsung meludu niku mah lho kaya Mbak Elisa iki Tangga lho. merah percaya karo kowe ya. Dibuai ra tau balik kok ape. Gaya iso omong dibuai ora balik. Ayo, menapa? Nggih kagem Dik sing dikitanke. Iya. Selamat menikmati bentuk baru. Lah iki. Piye ngeten iki Mbak Elisa? Menikmati bentuk baru. Iya. Itu kayak gitu ya Bang, jadi bentuk Bentuknya baru. Oh, lah aku Heeh. tahu ngerti kok. Kurang tak ngerti. Oh iya ya. Oh, Mbak Elisa dereng ngerti bentuk baru toh? Ini kan nggak tahu. Oh, tak kasih tahu ya. Nanti tak kirim lewat WA. Wah padha kocloke. Bula aku urung duwe WA-ne Mbak Elisa. Belum punya ya, Mbak? Belum Oke, punya. nanti tak kasih WA saya, terus Ya. WA aku lebokno WA 6 nggih. Ndak boleh. Lah WA 6 iki piye? Aku WA 6. jarene apa mbok kei WA. Mah WA aku tak go dhewe kok. Pribadi kita privasi. Tegese iki nomor WA. Nomor WA nggih WhatsApp. Zo WhatsApp. Iya. Badhe ngaturi tembang menapa coba? Kalau wonten panyuwunan apa Mbak Limbo? Nggih, enten niku wau Sesideman wonten. sesediman wonten, lewong kene Lewong wonten. Bintang Asmara, Gubuk Asmara. Ngaten. Mang milih mawon. Oke. Mbok sesideman ya. Ah. Minangkani pamrih saking sederek kula Mas Tudiono. Oh nggih, saking Mas Sugiono.
niki langsung napa dibawani? Yuk mawi bawa. Ya bawa no. Dibawani, Bu. Ala aku isin lah aku dipersani Bu Lurah. Lah ini aku dadi malu. Wis ora ndek kemaluan ya. Ora ndek malu nanti. Yo lek nyuwun ngaturi ki ra kaya ngene. Lah piye? Nyuwun sewu Bu nggih bawa mboten. Ya jajal. Piye? Nyuwun sewu Ibu nggih bawa mboten. Iki sete ya kakek. Nyuwun sewu Ibu, mbadhe ngersake bawa napa mboten? Menange tak gerete ben mlaku iki kok. Bapak dake boneka lho, Kak. Nggih bawa. Pun bawane no. Ya. Nggih, kentenan nggih, Lisa. Iki meku kok medhot-medhot lho, Mas. Alah sing penting ora medhot umure. Ayo. Ngomong lho. Iki kok ireng ngene. Ora seneng sing ireng. Seneng aku. Putih iki nek kena lambe malah iso lambemu abang iki reget. Ya ora tak Apa ngene? Iya, gawa makan loro. Oh. Kok mbok sebul kaya mercon ae. mbok menapa panas. Oh, titeni kowe le. Ra apa-apa kowe le. Mancan iki grup bengi iki menang kowe iki aku. Tene. Iki anu Mas Bagong Mbak Elisa, alhamdulillah kanca-kanca ki ora ana sing pamit iso sowan kabeh. Sakit nggih, Nggih. kompeli. Ya ora Nggih iso menika pamit. kanca-kanca Cahyo Sumirat Mbak Elisa nggih. Jerek Gladys. Nek sing iki ketoke ora nih nek sing iki. Cendi. Sing niki jolodot laras niki. Ayo, tembange. Wiwitane anderek sang bagus kang olah budaya dioper mboten Alah kok dalange olah udat udut nganggur kowe iki nyambut gawe, jahe janganan merga aja dolanan lek. Anak Ayu Paijah yo angel men iki. Dingklek dilunggoi. Maksude. Dhuwit paidone. Oh iya, diingklek kok didol. Maksude? Yo entek wong didol kok ora diingklek. Masa kok parikan. Coba Mbak Elisa. Mau dereng bawa. Sowan menyang kutha gedhe Sinden iki duwe lagak-lagian piyambak-piyambak nggih, Mas. Oh iya. Lek Mbak ini kan mendel ki mawon ngeten. Nak Mbak Elisa. Mbak Elisa nggih. Coba panjenengan iki lek pirsani. Oh iya coba. kaya weruruhe to. Roh, aku videomu meroh kabeh. Wong saking ngepenku kok. Waduh. Lah wong omahe kula tak chat fotone Mbak Elisa. sampeyan iki ngepes Alah, Mbak Elisa Kuwabe niki lho, kelambi niki asli niku kenggene Mbak Elisa kabeh tak atine kula ni Mbak Elisa. wala masa Lah percaya ya. HP-mu nek ana gambarku Oh iya kae iki pisan tok kabeh tak hapus kok. Lah nyengok ngene. Kaya anak kondai. Monggo Mbak. Ayo Mbak. Tentera terus kayung yo. Oh iya, heeh. Nah, nak Bu Eni piye Bu Eni? Apa ini ya, Jal? Kira iso mlaku wong. Cupet sikile. kok iso Ala ya ngene tok. lho ya kudune anteng Ya anteng beda-beda kok. Ah iya. Nek sing iki nek karo nembang
Penjara terus kayunya. Iku tangane ngopo kuwi? Niki. Cek tangan bali Bang. Penjara terus kayunya. Niku Tangane ngono kuwi ngopo? alah mengko enten kula sian. Ya. Kuning kang saking ukir. Ya. Oh Elisa ya. Elisa. Wah mbam direwangi ndelok. Mbak Wah, penak bar tak dandakno sekoke kok, Dik. ora ono iki lek kayat iki senengane ngono kuwi. Oh, Dek kayat ya lah. Yat lek kayat. Walah Rada mriki, ya Mbah. kayat. Nggih, sembah nuwun rawuhipun, Ade Kayat, Mbah Sokang. Mangap tene Mbah nggih kula wonten minggir nggih, Mbah. Wangune Pak Gubron mau ya parang rawuh. Mbok menawa Pak Tomo gi parang rawuh, mbah nuwun Wah, rawuh rawuhipun. sedaya iki sepun iki. Swara kurang pramana ning wasis ngungro. Warta coba saramu to. Ayo to. Angrung-rung marang bendara. Monggo, Mbak. Kok cekamen apa? Cekak lapo suwe-suwe, wonge cekak kok. Oh sik. Disesuaikan posture. Sing ngakoni saiki. Wis. Kowe, Mbah. Kowe iki rasa melok-melok, Mbah. Ya bener, cekak apane, Gong? Cekak apane? Cekak sikile rut ora. Wis sing apik ya San iki. Bacok cengelem iki. Mune cekak umure. Cekak pikire wong nesunan. Iya. Monggo pelajengaken. Tiah sulistya pijer ngincangake alis. Yo Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Oh, sareng-sareng. Iya, Oh, sareng. Iya, sareng-sareng ya. Sareng wis sareng. Sareng. Terus tresno sesideman. Amin yo, Mbak yo.
Ketoke pepeling, Cok. manuwun ya. Nggih, Mbak Elisa, Mbak Eni matur sembah nuwun. Piyai-piyai sing hebat nggih Mas nggih. Nggih. Aset-aset negara bahwa beliau-beliau adalah sebagai ujung tombak seni kebudayaan Jawa yang tepatnya ada di Pulau Jawa. Iya. Yo nanjake sing cilik-cilik coba. Nggih. Sing cilik. Gendis coba daturi jumeneng. Oke. Iki anak wedok sing uga gladi ing kabudayan. Ya. Coba jumeneng, Nduk. Keng dalu, Nduk, gendis. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Ya apa, suwe-suwe kok saya manis anakku iki. Sinten niki? Anakku, Mas. Oh, putra panjenengan. Nggih. Wah, ora ngono panjenengan iki anake kok jadi orang-orang hebat nggih, Mbak Cangik. Resepe ngoten niku pripun, Pak Kok? Nyuwun sewu sing mayang nggih pesindene Mas Kangko ya hebat, suarane ya apik. Heeh, Mbak Mayang. Sini iki Mbak Gendis. Ya. Tapi kula tasih belajar lho, Pak. Lah ngeten iki. Aja, Pak. Lah Kok ketok sinten? to? Om cakep bilang aja ya. Om kecap. Om Marto. Om to. Om to. Ya wes sak gelemmu lah. Aja ndelodok kaya mbakmu ya. Ayo. Mbak Gendis. Nggih. Nyuwun sewu, panjenengan niki napa niki kok seneng karo kawujudan Presiden Waranggono ngeten iki karena ternyata napa dipaksakan oleh Bapak? Napa nggih? Nggih, pengen nguri-nguri budaya Jawi. Apa gak dibayar nguri-nguri tok gak apa-apa ya. Ora ngudi dhuwit to, Mas. Niki ora mudeng. Wis sesuk tak 5.000 senenge ra umum iki. Lho. Masa Mbak Gendis? Mergo senenge nyang kabudayan. Oh leres kok.
Ngatasi Mbak Elisa saka Sulawesi ae sinau Jawa apa nang wong Jawa. Badhe ngaturaken menapa Mbak Gendis? Wah, nembang apa, Nduk? Badhe ngaturi apa? Napa? Katresnan sejati saged mboten, Pak? Oh, isa sa? Aja nyepelekke yoga iki. Nah, Piye Rut, bolong piye? ya. Tak Coba baca kaya lho ngopo? iki. Kowe tak banggakne kok blas. Katresnan sejati duet karo Mas Marto, Mas Bagong.